Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya pagi hari ini. Ojo diuntir loh. Wes bolo. Hari ini masih bersama Mahrin. Salim Mahrin. Salim dulu sama Mas Aris. Ayo lagi makan roti. Walah, kowe lagi mangan roti to. Oke, rambute. Roti dikasih sapa? Dek sandale kok rong saline kok Saskia sing metu sungote kuwi. Wes, Mak. Sing metu sungote sungut-sungut kuwi. Segede ngono. Ndang aris mangan jajane ris iki lho. Lagi dindumi ki, Mang. Wah, kebar dek ini malah kuwi. Lah iya, walah. Sarapan Al, kalau Al mek jajan kono Al. Aku engko prae yo gorengi kerupuk mbah-mbah sasanku sak truk kan. Lho, iya ndang Mimi. Walah ditukoni wong alhamdulillah. Lah iki kok ning ndi neh kowe? Teng rumah sakit NU. Wong-wong anu Iping, sing mbak sing mbok tukang kerupuk wonge ning kene terus. Nek rene apa tuku neh jenenge? Kurangen. Kerupuk apa, Mbak? Sing mbok ana balam, Mbak suka-suka. Heeh. Kurangen, wonge lamongan ame. Iya. Iya apa rene sampeyan tuku dhewe. Apa komen? Kurang, wonge langsung mlebu ning labku ngono ki. Iya. Kurangen mak ya Allah. Tiga nyimpaki. Apa tak anu piye? Apa tak pakai to? Mboten sah aku pene cepu. Apa omahe kok ndi cepune? Ora wong pe dolan rene. Walah, iya. Tapi ku mandek. Apa dolan rene wonge? Ya syukur iki berarti kowe tuku pume sak bok ngono ya jeneng. Nek mesisan. Ya 50-50 diladeni. Lah iki kok nang omah prei. Pai. Lho ngaku antene mal durute dhek nggih sekilo entek ngeten-ngeten. Kuwi jajan ris Pak. Dolan bengi yo nganu mak udan terus pe dodol ning ndi. Aku pe dodol ning jene kandhe. Alalah aku ora metu kok iki. Lah terus wasit. Esuk barungane sawan. Nggone sinden. Lah sing ewa wong sing terkenal. Ayo lihat barungan. Iki barungan tapelan Ris. Cara mono kaya barungan gonto sing larang. Wong mantu ki dodol sithik-sithik aku ndelok tok. Ra ketang. Tapi budale ya rada sore aja terlalu pletes tenanan. Dadine balam krungu tak iya mesti. Mas aja nek. Aku ndak nduduk sik. Ris, anak para tak delok isik ya. Hai Dek Marin. Halo Dek Marin. Hei. Hai piye? Lambene lipenan guys iki, guys. Terus berhenti. Wes necepu guys. Lagi apa Mas Iki Aris? oke lagi ngeterke pesanan di rumah emaknya teman-teman. Dapat orderan 10 blok porsi mini dari Moms Gendis. Aku lali ketemu Klaten apa nanti lho. Soalnya bedanya pernah dikasih tahu tapi aku kok ya lupa ya teman-teman. Pokoknya Ini ada 10 porsi buat maknya. biar dibagikan maknya juga. Sing ini versi pedesnya mana duwer tenan. Aduh. Nah, bagi yang mau ngecek lambung bisa. Iki ora pembayaran deh teman-teman. Kok iso? Apa ngekeki ponakane? Apa ngekeki Mas? Ki jol receh guys. Ora pembayaran, kok dikira pembayaran. Kok iso? Ini bukan pembayaran sekali lagi. Kok enak sama bayar ora teman-teman. Terus elek. Itu ku bola-bola, mandi bola. Ya ora sarewel tak antemi. Bilang apa? Iya, makasih. Bilang apa Dek Marin? Piye? Mama. Kowe anu aku diet. Nggih, Mak. Oh. Aja ngono gaya. Dipersani Mas Aris iki. Aku kok cek kok HP-ne Aris, akeh ngono ki geno. Kalau jelaret-jelaret ini dadakan ndi? Apa pertiba, Mak? Mas nganu. Wis 7 tahun. Wes Wis boleh 7 gitu. tahun luwih, Ping. 10 Hmm. tahun kok. Ning iki ya dandane aku tidak pakai. Wis ra kena bermanfaat. Oke, dulan-dulan kan. Arep tuh. Wis ngene, kok ya mati. Ya Allah, yoi. LCD-ne Mak Iki we. wis kek ya. Wes. Ora Langsung metu ya Aldi.
Ini kok larang atas marah. Oleh paling mak. Iki apa iki? Biasa relmi itu. Yo untuk. Ya wis aku ndredeg bocah didik 200 tok iki. Apa bar tiba piye, Mak? Hah? Bar tiba. Oh gak wis kesuwen iki. Wis parah brabruk. 8 tahun iki. Lagi rusak langgonku sing kuwi 5 tahun. Iki dilihat-dilihat emek layar. Ya tapi gak apa-apa tapi cek ketok celing ya. Lah terusan sing kae sing anyar. Sah kae mangapa ning ndi nek? Pangan jajane nggawa apa ngono? Untare bar mendarat. Ning ndi bocah iki? Ora apa lagi? Kalau lagi gue dadakno HP kok nih. Wah. Bola klambine gambare maknya tak pateni. Sapa mak sing gaweno? Ki pane wae alo ning nggon sing kana dhewe kok mbok ana. He mak, Mas anu wowok. delok Riz klambine maknya Riz. Maknya glowing oh. Pak Emonyo. Ndek ora Pak Emonyo mergawe ning kene Roka. Nggone tanggane apa pindah kene. Ayo jangan terus. Ya wis tak sekane wis. Wis. Kalau jajane gawa ping ndang. Mak aku nomah yo duwe. Oh, alah. Oke, Mak matur nuwun. Wis, Riz, Pak Riz, ape pamit kok malah Pak mangger bar delok Pamit riyen nggih. gong yo ngono ki. Tak ya apa? Di bulan. Wis Aldi awake lemune ra kaprah ya. Saiki dulu dan kowe aku. Mergawe Mas satu-satu. Iya. Kalau mau kerja. Kerja apa? Kene ndi Ari? Kula anggere wong mergawe kan melok. Kene ndi? Wis ya, matur nuwun ya. Engko salam karo Mama Gendis ya. Aku ya matur nuwun kok nek menawa ning lab, aku ya tak matur nuwun ngono. Oke, bolong. Wis disiki ya Markona. Lah iki yo cek ning jero. Sambil iki obote bingung. Tenan. Iki jek 8 wong kene. Piye? Pengen jadi orang kaya iki lho. Iya, aku ya pengen kok. Ora kowe tok. Aku ya pengen. Kene jadi orang kaya mau beli apa? Mobil. Mau beli rumah apik, Mak, rumah manis. Cita-citane mek kaya Mbah meneng sapa jenenge? Oma manis. Ya. Mantarem ya ora tau mbah ketoke. Iki tak ubah dalane mau sing dibangun. Walah berpotrok lunyune ra umum. Apa? Mas Ari. Piye? Mas. Ya. Iya, ambek Iya. mergawe golek sapi. Wonten ngarep, kuwi joke ana isine. Joke ya nek isine pesenan. Wis kowe aja ana oleh kathoke mak rusak lah lele. Ayo nduk. Wis alan-alan ndang karo dolan. 7 dinane ndek bengi. Ndek. Ya, dadah. Ndang mek caal. Kowe mek sing pedes apa sing ora le, ndang mek. Sing urung enek sambele. Nopal ndang mek sada. Iki sing dhewe rasa duwer le. Jajal. Kowe rasa duwer apa ora? Nyah, nek gak rasa duwer iki ya. Ndejan. Wis simbana Mas Aldi cak. Wis kowe ndang ana Mas. Oke, ndang anu tak ngekeki anu. Wis dego medhen le. Gorono lho ning isar. Lah kowe maman ndi? Kowe nek sarapan sego ya ning kono. Napa, Mel? Ana apa le? Aku engko upload tasik le. Oke, bolo. Sing upload tali siji cok ta. Cedhelok. Ndak pangan le rasane piye le? Kakakku. Kak. Oke pemirsa, Mae iki hari ini untuk rezeki. Oke, matur nuwun Mama Gendis ya, sudah dikasih cilok ditukokno kanggone Mas Aris. Iki sing rung tak kei karek putuku Marjen, Mbak Sunti wis, ndek mang Mas Wawan, Mas Noval, Mas Aldi dolan kesini. Oke, matur nuwun Mama Gendis, rezekine semoga lancar. Berkah barokah patekno iki. Kembang kok petak dulu. Enggak, aku tak mberai kok. Iki cedhel lengkarane kembang wis. Iya. Oke, matur nuwun Mama Gendis, semoga rezeki lancar. Paling apa dibabati cah? Ape rendeng. Ndarendeng kok berkah barokah nggih maringi maknya, nggih matur nuwun. Niki nggih kula bagi-bagi melih kali putu ponakan. Ya Allah, itu rezeki iki ora tak pangan dhewe Mama Gendis, Mas Ari, Mas Manopal, terusan Mas Aldi, Mas Wawan tak bagi, ku anake Mak Sunti. Oke, maris-manise sumpun pergi ning Cepu ki Mang. Wis berangkat ning Cepu, ya Allah matur nuwun. Ngoyo-ngoyo komenden ngetero Pak
pesenan jadi ditumbasi karo Mama Gendis. Semoga lancar rezeki Mama Gendis nggih, berkah barokah amin ya rabbal alamin. Oke pemirsa, hari ini masih dalam rangka keadaan libur IKP Saisah. Pan gusak pitik man. Cuci baju sakmono kae, atik mendung ketoke. Wis merewange selesai, tapi yo seminggu kas yo enek neh wong ewa. Ijek tetep anek barungan tapelan. Sawan. Oke, pemirsa tak cukup sekian ya kontennya. Nek untuk rezeki kanggone Mama Gendis, makanan ada cilok dari Mas Aris Manisi. Oke, jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share sakake nunjuk muga-muga berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Tak cukup sekian. Bila ada tutur kataku sing ora jelas mohon maaf, guys. Oke, jangan lupa ditonton, di-like, di-komen. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya.